Numpak prau-praune lesung jejer papat nok tengah bengawan tukar lan padu iku wis ora usum mula sing penting rak persatuan mulai dijaga ananing persatuan lan kesatuan salat iku kuncine swarga padha dilalen sebab itu perintahe sing kuwasa ayo dilakoni kanthi sabar sak subuh dhuwur asar lan magrib kabeh diarani salat ayo dilakoni kanthi sing tertib besok kena kanggo sangu ana alam yen gelem salat jamaah
selamat godhong klapa kok awe-awe maha budaya kancane dhewe menungso replot dolor ana alam donya ayo sing ati-ati momong jiwa raga aja duweni watak sing curiga mulai tansah eling marang sing kuwasa amal ibadah ojo nganti lali wene ana sedekah karo sawiji wiji sabar nanimo ayo dilakoni tansah memuji marang Ilahi Rabbi amalik monotolor pancene perlu netepi rukun Islam sing dalu wene ana sedekah karo sakiwa tengenmu insyaallah bakal gedhe ramu saiki contone
Pak Sulistyo sing duwe gawe bengi iki mesti gedhe ganjaran nanggap campur sari ora didelok dhewe tapi dipirsani karo tangga teparone pancen Pak Sulistyo iku sing duwe gawe wonge blater supel pergaule dasar yo akeh tamu undangane kadek yo jujur tindak lan lakune sing duwe gawe Pak Sulistyo karo Bu Wiwi wonge gak isoan lumane setengah mati tak dongakno taun ngarep Pak nang iso ibadah haji tapi ojo lali nek buyar Pak bayaran kula kok ditambah guyon Pak Sulistyo pancen yang kula tinggal lho ya to temen to ditambahi temen alhamdulillah tak dongakno tahun ngarep nang lunga kaji niki Pak Sulistyo lah Bu Wiwi pundi lak gidang mulia oh bapake Pak Sulistyo matur sembah nuwun pancen yang kula tingali Pak Sulistyo kalian Bu Wiwi nitiangi blater keter-keter saestu menika Bu Wiwi apa ora isin bapake nyawer munggah ka ora munggah ayo Mas Yunus lagu-lagu pancen dadi kelangenan aku duwe siji tak eman-eman manuk kutut pancen regane larang aku duwe siji kanggo pameran karo bojoku disayang-sayang mergo manukku pancen manuk andal golek manuk gak sembarangan tak rewangi sepeda motor aku sampai tiba no pinggir dalan cuma untungnya aku yo helman saiki aku terus gawe helm carine bojoku kok tambah ganteng mergo helmku rupane ireng bojoku ngomong mas aku tambah kemrengseng helmku saiki tak ecet soklat carine bojoku kok tambah hebat helm tak cangking tak ketat lawang barang esok tak telok dadak pucuke belang cekap semanten nyatur kula menawi lepat nyuwun ngapura
Pun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji alhamdulillah. Dalu menika penonton kathah sanget ana loro sing ngantuk pitu bisa. Ibarat kembang kowe pancen wangi. Ibarat kebun kowe pancen legi. Akeh tawon sing padha nyedaki jajab sari sarine kembang melati budal esok muli mesti surti rambute abang ditato lambe Bok. Ojo ndek kono, gak enak ndek kono lho. Ndek kono lho nggone iku. Isok jeleng-jeleng iku nang kono, gak nang kene. Iya. Oh iya. Mati to. Heeh. Kena setrum. Ibarat kembang kowe pancen wangi. Ibarat tebu kowe pancen legi. Akeh taun sing padha nyedaki jajab sari sarine kembang melati. Wong nang kono wis tuk-tuk nang kono kok sik tuk-tuk. Kir. Apa? Ancene. Tak terus lecek enak. Wis. Wong gak ono uang. Pancene pancak kendangi sentimen. Ya sentimen. Ya ono sing ngono kedoyan nang ngene. Wis ngerti nek sing metu ku elek dadi tambane kluthuk-kluthuk ngene. Siji karo sing ganteng. Wis elek ngene. Iya. Kedene elek sama ngarani aku ganteng. Lah iya. Wis elek. Mas aku ganteng ngene lah. Apa? Aku saiki dadi wong Parises. Apa? Parises. Parises sing akeh ngene-ngene iki. Wawur. Sing omahe gedhe, montore akeh. Iku sukses. Lah iya itu. Aku saiki dadi wong sukses. Lah iya sukses kok Parises. Ora ah. Ngomong gak tet. Rencana omahku ae. Apa? Tak tingkat kon. Halah. Saiki aku wis ngono beton kan. Wis tuku beton. Wis. Pirang lonjor, Kir? Hah? Pirang lonjor? Kok lonjoran sih? Lah beton kaya mesti beton iku ta? Dudu. Betone nangka iku lho. Kon iku gendeng. Wong mosok beton nang nggon bangun omah. Nang digawe bancane ambek gramiane Oh, wong-wong gramiane iku. wong-wong. Kon ro ah. Apa? Rencana omahku. Apa? Tak tingkat. Tingkat piro, Dik? Loro. Tingkat loro. Iya. Iku biayane akeh lho, Kir. Lho ya jelas. Tapi iku mangkon ro. Rencanane apa? Sing ndukur ya. Sing ndukur, Kait dalane motor. sing ndukur dalane montor. Heeh. Lah sing isor? Sing nisor tak gawe dalane banyu. Sing ndukur dalane montor, Dalane motor, sing sing isor nisor dalane. tak gawe dalane banyu. Iku lak jembatan, Kir. Lah iya, aku nek isor jembatan kuno. Pancene kon iki ya wong kiri. Ya ngono, nang. Asline ngono kau menang. Bangga. Bangga apa mah? Ibaratnya aku dadi wong kepala keluarga ya. Ya, iya. Bangga. Ha-ha. Kon ro anakku kon. Anakmu Anakku kan? loro, Iya, lanang wedok. Lanang wedok sing barep lanang. Sing baru iku lanang. Heeh. Jare lu nang luar pulau ya. Ono Kalimantan. Sukses saiki Kir ya. Oh, sukses. Ya, alhamdulillah, Kon ro ah, ngono, Kir. kerja sak wulan iku. Iya. Sak wulan iku tuku Avanza. Tuku Avanza. Iya. Glani Kir. 2 wulan Rong wulan tuku Pajero. Temen iku. kok sugih temen. Kir. Lah, wanu 3 wulan 3 wulan tuku apa Kir? di penjara. Kok di penjara sih? Iya, wong anakku mbok kena kasih sapa? Pawiyeku. Pawiyeku. Sing wedok kon. Sing wedok. Sing dadi Pancen dokter iki lho. pancen kecilik pinter sing wedok. Ah, sing dadi dokter iku.
Masalah nang. Apa? Mulih. Meteng. Kon iku lho. Nang luar pulau mulih meteng kok bangga. Aku bangga nang. Masih anakku wedok meteng, bangga aku. Wong meteng kan bojone kok bangga lho. Ya ono lah. Ono bojone ta. Ono bojone calone kung. Oh, carone kungi. Mbah to kung. Apa nek ngono pek kan bojone. Ya, tapi masalah setia ngono gak kok bojoku nang asine. Alah, kir mosok. Lah, masih aku elek ngene. Oh, bojoku setia kon. Mosok sih kir. Lah, jenenge aku kan ngomahku kan keluarga penyanyi ya. Cari keluarga penyakit. Ngawur, penyanyi kok. Penyanyi. Aku ngerti pancene anakmu sing dadi dokter. Anakku penyanyi. Ah, iku piye penyanyi. Ono sing bojoku dhewe. Bojomu? Bekas penyanyi. Bekasnya penyanyi. Nah aku dhewe penyonyo jaremu. Lah iya pantes. Tapi iku mang, aku kan kate budal lah. Pamitan aku nang. Rene mang. Heeh. Pamitan karo bojomu. Pamitan karo bojoku. Heeh. Nang, nang lali. Terus ya apa? Mah, ngono lho. Kok gelani kir? Loh, lah wah. Prejengan kok ngono nyuruk Oh, mabar. gak ngono. Bojoku jenenge Satimah. Satimah. Tak Jenenge pikir Satimah. mama. Dudu Satimah. Kamu pamitan. Mah, aku budal ya. Heeh, Dari terus. langsung nyanyi kok. Pancene bekasi penyanyi. Bekas penyanyi, ambek nyanyi. Nyanyi ya apa? Nyanyi kayak jare. Berangkatlah sayang, hati-hati di jalan. Iya. Pancen bekasi penyanyi. Iya. Dasar awakmu ya bekasi penyanyi. Ya iya. Mbok jawab. Mbok jawab. Aku yo gak jawab, aku jeneng lanang tanggung jawab ya. Tak takoni, dolek nopo, Dik? Ya. Ana sekun jawab maneh Ben bojoku. seneng dioleh nopo, Ah, Dik? dolek nopo, Dik? Dijawab, Kudu Pak. jawab nang. Karo bojomu. Jare ngene. Ya, apa? Aku tak minta oleh-oleh emas permata dan juga uang. Tapi yang ku harap hanyalah untukmu sayang. Kok untukmu sayang? Bojoku sing jaruk-arep duduk duwike. Apa nih? Sing jaruk iku untukku tok. Pancen iki abot sayang karo untukmu ki. Iya. Makane mbok pertahanno supaya tetep bokir Iya, ngono iki ya. ilang sitok gak tanggawan blas iki. Lah iya. Tak pikir dasare penyanyi. Yo gak ngono. Kon ero ah. Rizki. Sing disunat Sing sunat. Pak nang. Sulistiono. Aku uber nang. Lah lha apa? Tau men. Nyaluk pocong polisi ya. Rizky. Rizki. Duwe permintaan. Permintaan. Lah awake kudu maca puisi. Puisi. Kamu ya iso. Ya iso lah wong aku kok. Mosok. Lah aku iki ibaratnya wong iso sembarang kali aku. Terus mbok ladeni. Ya ladeni. Mbok puisine mbok waca. Ya saiki tak wacane. Ya apa jarene? Tak wacane. Nah. Pahlawanku. Puisi. Iya terus no. Engkaulah yang pantas disebut pahlawan. Iya terus. Selama 350 tahun. Ade au. Tak arek-arek iki yang ngono. Lah, iya. Biyen iku senengane nggodho aku ae. Ini kudu awakmu. Soalnya kan ana bokir kan ana artinya. Iya. Bo, Bo. bokong. BOKIR. Ya, gak dasi itu ngono. Bokir. Bokir. Heeh. Bo. Tegese bo. Bokong. Bokong. Heeh. Terus Kiri. makane kok au ae ngono munggah mang. Tak terus nih. Ya apa? Selama 350 tahun Nah. bangsa kita dijajah oleh bangsa Bendala. Nah. Di waktu itu bangsa kita berhasil mengusirnya. Mengusirnya terus. Lalu Kok penjajah iku mesti ngono. iya tapi gak ana doreng ngono. Lah nembak jenenge. Aku kaget aku. Lalu Nah. datanglah penjajah dari bangsa Jepang. Jepang kir. Si wonge ndendek iki lho nang. Jepang. Nah iku Oh, Jepang. Jepang. Di waktu itu juga Hmm. bangsa kita berhasil mengusirnya. Dengan semboyan rawi-rawi rantas Malang Pandaan Krian Sidoarjo Kon Jombang Mojokerto. kon iku ngernet ta ya apa? Sing iku rawi-rawi rantas. Malang Putung. Ah, Malang Butung. Malang. Contohnya yang berdiri tegak di tengah-tengah kota Surabaya. Apa itu? Itulah Tugu Pahlawan. Ya. Sing nyorong rombong, itulah Bakul Bakwan.
sing maca puisi Ya. untune gedawan. Seneng rezeki ya. Ya iyalah. Mbok wacana puisi kudu seneng ya. Iya, kan aku cuma ditagih, kok kan gak enak ya. Iya. Aku ngomong si ono kene ngono. Kir, Baik. pancen sing digawe iki wong apian. Sapa? Ya Pak Sulistiono karo Bu Wiwi. Sapa? Sulistiono. Sulistiano. Iya. Ayo Pak Wiwi. Iya. Ayo Bu Wiwi ta Bu Pak Wiwi. Wiwi. Hah? Pak Sulistiono karo Bu Wiwi Iya. nyuratno Adik Rizki. Blater itu. Kau kira aku teko wis disuguhi. Lho tawen ngene. Temenan. Bener. Kabeh pancak-pancak teko ya wis padha disuguhi. Iya bener. Rawon. Rawon iwake loro gede-gede. Kamu dikai kan? Awakmu loro. Iya. Aku telu. Lho, tambah akeh awakmu lah. Telu ya, tak tawa kok tak. Kok alot to. Hah? Bukasane Balung paling kan. duduk. Lah apa? Bukasane laos. Telu mang sitok le, situe laos. Kebajut kok Bu. Kak, tapi ini masalah ngekei iku temen. Temenan pancen. Tanda-tanda kesak kesek. Heeh. Buah-buahan. Mau teko mlebu nang jero kono. Heeh. Dikei apa kaya semangka Semangka. sing tanpa biji. Ah, tau biji. Gawedhe. Bu Wiwi mlebu nggawa semangka. Aku dikek rong kresek walan. Iya. Lah, Lah kok gak adil ngono Bu Wiwi. ya gak ngono. Lah aku ya. Iya. Aku timbang kowe arek-arek. Iya. Engko timbang dijaluk, tak gawa nang jeding. Mbok singitno. Kak, tak mangan nek dolan nang jeding ngono, Ah. jeding mburi. Heeh. Tak dengke, tak sing situ. Tek. Enak paling kan. Kau wecut. Lah kok kecut. Oh, tak mikir bae anggur. Tibae. Bukasane blewing ngolo. Salah oleh ngekeki kok Bu Wiwi. Aku tak nyanyi sing enak. Heh? Aku tak nyanyi. Prejengan kowe ngene nyanyi bareng. Masalah nyanyi ya, dua kali bisa aku. Uang iku ditontok dedek piadeke iki. Loh, kurang apa aku? Ya kurang akeh. Kurang ajar. Iya. Loh, gak masalah nyanyi ku teko suara, Bro. Kamu ngomong ngono kudu ana bukti nyatane Ya lho. Ki. jelas. Sing jajal atik gak enak. Lagu apa sing kon jaluk? Loh, terserah lagu dangdut iso, Iso lagu nang. kosida iso, Iso. lagu jazz iso. Gak nek jazz gak iso aku. Iso. Gak iso. Wis aku njalupin lagu dangdut ae. Dangdut. Sing lagune iku. Lagune sapa iku? Imam S Harifin. Heh? Lagune Imam S Harifin. Sing jelas po. Imam S Harifin. Kelandangan lah. Imam S Arifin. Iya. Sing judule Sing judule Keluru dan Kerang. Peluru dan Perang. Perang kok kerang. Lah yo Keluru dan Kerang. Peluru dan perang. Iya. Lah iya ngono Sing ku. ngene kan sing ana refing ngene kan. Ya, Pak. Bagaikan dentuman peluru perang. Dor. Suarane peluru. Iya. Di saat dirimu melempar senyuman, Elek suarane. rasanya ingin mati di istana hatiku. Enak iki. Ler iler tandure wong sumiler. Hop hop hop. Hah? Kamu nyanyi lagu apa? Lagu Kelur dan Kerang. Lah kok dadi lir-lir? Mudune ler-iler. Ngomong kok takir. Lah kan gak ngomong lah awalnya awakmu. Masih lagu wop ya iso aku. Lagu apa? Lagu wop. Pop. Wop. Lagu apa sih, Kir? Wop. Iki kecandol kok kene ta ya apa? Pop ta? Yo. Pop kok wop. Iku. Kono lagune ungu iku. Ungu. Iya ungu. Sing jelas po. Iya kok wis gak jelas iku. Ungu. Ungu. Heeh. Sing judule Andai ku tahu. Andai ku tahu. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku kan memohon Enak. Tuhan panjangkan untukku. Wis ngono lho, Rek. Hah? Wis ngono. Kurang Kurang panjang. umurku kok untukku. Ya umurku. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, Asik. ku kan memohon Tuhan panjangkan umurku.
Andai ku tahu Hah? kapan tiba masaku, ku kan aku dikei. Loh, disawer. Sawer. Disawer. Ini Wiwi. Wiwi dah. Wiwi. Lo alah jeneng Oh, Pak dia Wiwi. Wiwi. Tak pikir bae komang. Bae situ jeneng Pak Wiwi. Pak Wiwi jeneng. Berarti senengane lagu pop. Lagu wong. Pop. Iya lagu wong. Pop kok pop. Iya. Ya ini iku ya terus ya. Iya, terus no. Ah, Le. Kene lho apa ngurusi kono. gelandangan jadi. Ada sawer. Iso ta? Lah gelandangan. Sik ta, kira-kira njaluk lagu gelandangan iso ta gak? Ah, lagune sotik kok awes bres. Apel kabeh. Lagu Roma Rama aku kenal bres aku. Mosok Kir? Lah, kering sudah rasanya air mataku. Wis ganti nangis ta. Terlanjur banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratap di buruk nasibku. Nasib buruk. Ya. Persis ta Tano. Masalahnya ini ku. Wis gak ngene iki lho bedene munyuk ya dan Ya bedes. gak ngono. Wong arek ngetes aku. Masalah laguku beres iso aku. Iso kabeh kene. Lah, masih Tanggur Sari iso aku. Hah? Tanggur Sarian ya iso. Kok Tangkur Sari? Sing lagune Kaya ngono kuwi campur sari. Lah kok Tangkur Sari? Campur sari. Endi sih? Ya gak iki campur sari. Lah iya Tanggur Sari. Mah budaya kok Tangkur Sari. Ah, budaya. Iso sih. Hah? Iso sih. Ya iso. Lagu sing ya apa? Lagune suwi ku. Suwi sapa? Lagu suwi-suwi. Sing ngene kok. Suwi-suwi. Sumi to. Iya. Sumi-sumi kok suwi-suwi. Ya. Sih. Dek kowe pancen asu. Yen kowe Kok asu sih? ya apa? Ayu. Ya. Oh. Dek kowe pancen ayu. Lah ngono. Yen kowe guyu untumu metu. Pancen mbok cocokno karo keadaanmu ya kira ya. Lagu iki harus disesuaikan dengan keadaan tubuhnya. Ya, plane tak ada. Lah, iku Loh ya, aku disawari Bu Mas. Sawar Oh, ya maneh. Allah. Matur suwun, Bu. oh dikai matur suwun. Lah katene, nek gak dikek yo tanteni. Nyanyi sing enak. Lagu apa? Lagu apa? Solawat ya. Lan solawat iso ta gak? Lah ya iso. Sih, Oh, ayo, sing Cok. lagu iki lho. Ya apa? Bocah cilik-cilik. Ya, Lah. lagu sing lagi Ah, tren sing saiki. ini Ya. kok. Bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik. Oh ya iku mang. Terus. Ibarat wong ana arek cilik ya. Iya. Ana wong tuwek ya, Pak. Wah. Terus ganti wong tuwek. Dadi wong tuwek. Ya, apa lagune? Ngene iki. Bocah tuwek-tuwek jejer elek-elek sandangane suwek kelakuane kaya telek. Nang kene iki akeh sing wong tuwek lho, Kir. Hah? Padha karo mengino karo wong tuwek. Ya gak aku guyon kok. Nyanyi. Ayah kan dilebok nati ya kok bari mangkelan. Nek mangkelan iku bari gak ono. Kan apa nih? Hah? Nyawane. Ya kan nyawon, gak ngono. Kancane awak dhewe iki lho. Kon kancane awak dhewe Apa sih? sih? Wing, Hah? wing. Wing. Tak kan yo ono sok lah. Tak kan. Los. Wing. Sabar situ. Aduh, rata kok. Sing ketok. Terus. Sengko rawon. Nanti. Wing. Oh, anjir wong gendeng yo. Jaluk sego rawon moro-moro Beng. mlebu. Wing. Beng. Ya, bare ari grek. Ini yo. Kir. Tiba. Ada tuwa ket kau. Alright.
Medeni iki. Sego peten. Orang Wes. Ya apa rek iki? orang ono saweran. Iki sapa yo? Pak sapa? Oh. Bapake Pak Sulis. Sapa? Bapake Pak Sulistiono. Alhamdulillah, Bapak Ibu Pak Sulistiono. Iso. Muga-muga panjang umur ini akeh. Amin. Ditulung adina ngene Mekah. Amin. Tambah nemani kok, Pak. Oh niku ngawur ae. Kok Cita. dikek kok Cita. tambah jaluk maneh. Kamu orat-orat munggah mudun. Ilingo sikilmu iki lho. Oh sik. Oh, Wis setruk kono. lawak jae mate kabeh. Lah iya, lawak matek kabeh ngene. Apa ana lawak. Diani di medes. Sopo iku? Kok. Lah apa? Jangan lah apa? Ngomong. Ngomong lek yo wis. Wong dewi. Ya, iku. Leh. Waduh. Duwe kanca. Ngomong kan ngomong kok. Lah ngomong apa? Lah ngomong ae. Kula niki derek susah lho, saestu susah. Duwe kanca loro akrab sing siji sombeng, sing siji merongos. Akemu ngono ah. Ngomong gak ada sing teteh. Ana muline ngono. Kon mulai wis bayar ya. Oh, kurang bayaran kate mulai. Bayaran entek. Ana bayaran alum. Oh, seneng ngawur yang ngono iku. Adi nang nyon. Kata ndi lho? Lah apa gitu? Lho. Arek lho ya apa sih rek? Awak dhewe iki rene kon ditangkap kok sok ngene-ngene tek. Rene iki Ah, ngene. Kon iki lho lha apa? Sentruk. Lah. Kir, belajar stroke. Heeh, ya. Ya ditungokno muga-muga nang keturutan. Nah, keturutan. Rasamu nanggung BRI. Nah, namun. Wuh, mekar. Oh. Utang Syariah. diakeh dari Syariah katut gak? Hah? Syariah. Cari awit mulih. Wah niku. Ayo. Iki omahe sapa Kok iki? omahe sapa mari dikek Ayo, duwe ayo. wis tak omahe sapa sih? Sapa? Pak Sulistiono sing ke duwe awakmu iki mah lho. Pak Sulistiono. Iya. Wong lanang. Jenenge Pak ki yo lanang jambut. Wis suwe. Nek Sulistiono iki ya lanang. Lah iya Pak Sulistiono. Iya. Wong lanang. Wong lanang. Hancur itu. Kok ancun iki apa sih? Onyoku. Ya kancamu dhewe. Dulur. Dulur tekan ndi? Tunggal bapak sing demak. Tunggal bapak sih, Jin. Ya apa Iku jenenge dulur asli iki. Lah iya dulur. Kok prasoko awakmu omahmu kono? Lho Pak Sulistiono mengi. Omahe kene. Ora wayu omahku. Ojo rame-rame. Pak Sulistiono dulur. Dulur kok dibuleni mati gak apa? Apa? Dulur. Iya to yo. Kan namu gak rasine wong. Tunggal presiden Pak Yo Prabowo. iya kabeh Alah, sak ayo suwe. kamu tunggal presiden. Ya suwe to Ayo. presiden niku. Nono laman Ilon. Apa iku? Ya itu. Apa? Apa makanan bergizi? Apa iku? Iya, salah sepet-sepet itu. Pokar iki. Apa nih? Aku jadi mau. Ojo guyai. Arek kesok. Oh tak keruwet apa lho. Aku nyelang untukmu ini. Ngawur. Ini al goblok. Wong banyune gak ono ngono kate nyingkak. Ini loh. Nama jenengmu? Lanang. Nang lanang. Wong kanca kecil kok iso. Sama ini bok ini. Ya iku, bokir. Ya itu nah. Ya iku, ha. Ya itu. Bokir. Bokir. Ah. Aku budal to Surabaya. Numpak. Kok ngomong ae. Kaya merek. Ngomong ae nyamati. Kok wis anak ning nonton ngomong ae. Ah. Are. Oh. Ate. Mat nok nok nuri. Nyat nang lengser dinekno. Bing. Ulan ambung ini Gak ngono. apa-apa. Mumpung waras. Tensimu iku dhuwur. Ojo muring-muringan ngono. Lah iya. Muring-muring. Ketok muring-muringe ngono kok. Lho, ning muring-muring sapa? Lah ngono ku mang nyode-nyode ngono ku mang. Lho,
Aja ngono lho ya. Lho. Aja ngono lho ya. Enggak, sepurane ta, Rek. Lah iku iso wong penonton digoreng-goreng. Gak ilok. Ayo. Ayo lho nyaman. Nek nyaman nami ayo lah. Sepurane nyaman yo. Guyon. Ya ampun. Nek nyaman ra umen nyaman. Kayae. Iya wis. Ngono kok. Arep ana banting ngono. Iya nami maning. Iya lah Rek. Ning nonton wong 10, ning antuk 6. Ari papat ojo ngowan kok kabeh. Iya. Aja ngomong ae. Sik ta. Akmu ngene iki jenenge lapis iki. Aku nek ngomong. Iya wis. Ngomong ae. Ana ngomong dinek hati Rek. Ayo ngomong. Ngomong kudu hati-hati. Iya. Mergo wong kene kabeh iku pangertene dukur-dukur kabeh. Pola ning iki musuhe wong tuwek yo. Iya. Ngomong hati-hati. Gunakan bahasa yang baik dan benar. Iya. Ojo Anjurin. Ayo mangat ngomong. ya wis ngomong. Gak nyene anang yo ngene iku. Anang yo ngene iku. Nek Aku ono iki- kancane ngomong direwuki ae. Aku iki nuturi. Ngene iku mbek anang Aku iku. iki nuturi supaya gak dilono warga kene. Yo Ngono tapi lho, iki Ki. kan kancane dhewe kate Ya ngomong. kanca ya kanca. Lah, iku. Tapi dilono wong kene aku iki sing gak enak. Tapi hatiku. untumu nyaluk jebol. Ay, nulono anak dia nyot nih. Nyok. Ayo ngomong ae. Innani. Kok innalillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma qilli wali walidya. Amin. Warhamhuma. Amin. Bayan yaqira. Amin. Bokir. Amin. Amin. Kok iso Iku itu jare ngomong. Iya tak ngomong. Kenalan mawon Bapak Suliati. Ya. Suliati. Sulistiono. Sulistiono. Jare kanca. Iya. Jare dolur. Lali. Itu. Jare dolur, jare kanca. Nyot enak baca ono. Kenalan Bapak Suliati. Hiduplah Indonesia. Raya. Indonesia Raya. Merdeka, merdeka. Tanahku Negeriku dan Merdeka! Merdeka! Goblok! Kon iki lho jare ngomong-ngomong. Ono background iki luwih enak, kalem-kalem. Nek ono background ono ewangi, enak ngono lho. Enak. Iya. Enak. Iya. Dor. Ngono rek, ati kosong mamani. Kok ngomong tapi ae rek. Ket mang dinteni ngomong kok. Nek angin iki amet bayaran iki ngawur. Nek nyot nih. Roa. Cocot ngomong gak jelas kok didol apa. Kewor. Aku bener iki. Ojo dan. Ya wae sing dor dhisik ngono kok. Rek. Yang ini nampet tuh. Apa tuh pisan nglarano ati. Oh, sayang. Oh. Sayang. Hmm. Sayang tepok mosok. Tapi mosok. Aku dalok truk boyo. Iya. Emangnya. Lihat jeruk. Truk boyo untuan terus. Mosok udan deres. Terus Makanya umurnya telat. Iya plane hawane sumer iki kok yoan. Terus. numpak motor nyengking. Iya. Hah? Numpak motor nyengking. Lah lha apa numpak motor karo jengking iku? Motor nyengking gawe ngono. Motor kijang. Lho. Lah ya nyengking gawe biru. Iya kijang. Anyong ayo. Kakekmu ngono. Kijang jengking. Nyeking bokong. Nyeking bokongmu ngono. Untuk ngene aku, Ndi? aku, Ndi? ngene aku. Oh, tukang kabo, Oh. Aku. Kabo. Oh, tukang kabo. Oh, lihat kabo kamu mau. Lah ya ngene aku ngono. Ah, ya kabo tukang kabo. Nih. Ya,
Bingung aku rasane ngene. Lha ya. Wah aku dhewe ngrungokne bingung, Bing. Sing jelas ngono apa ngomongmu? Aja digawe-gawe ngono, Bang. Bingung. Ai akemu ngono ah. Ah, Terus aku biyen gak ngene lho omongane. Sampeyan gak nyamin mana, Mbak? Ya tentu abo. Blok iki menene maya janune mung enak ing blok. Ya apa-apa. Tuh, Ono Abu. ngene aku. Ya. Motorku habisan bensin. Oh kentekan bensin. Tapi kudu Naik ngono. Hei, kok iso entek? Oh, ya. Wong kok Lah kok iso entek iki lho? motor mlaku yo menyedot bahan bakar goblok. Walah ya Bing. wis ya. Ngene Arek lho. entek. Sadurunge tak elingno. Sadurunge perjalanan kudu diperiksa. Eh, Bensine bane diperiksa Ate kan. entek. Entek. Ya, terus Ban niat jalan. Uli normal. normal kabeh. Nelang jalan. Apik. Supir loro. Hah? Supir loro. Terus Yang lembruk. Kudu stroke. Bensin entekan. bensin entek. Tak lebono pom. Pom. Ya iya. Nemu habis. Pertama habis. Pertama kita Kadang hari bensin mentalitan. Kok bensin petalitan sih. bensin apa iku? Bensin mentalitan. Sing warnane ijo iku to? Hmm. Iku pentalit. Pertalit. Nah, iku lho Kayak pentalit. mentalitan. Pertalit. Karetan. Pertalit. Itu bensin mentalitan ini kan. Iku lah kelakuanmu. Ini pentalitan. Pertalit. Karetan. Pertalit. Ya. Kade. Kade. Ate. Kade. Ayo. Kau tak tahu meron. Nah, Naik ini bensin mentalitan. pertalit. Pertalit. Iya. Ayo nyatmu. Hmm. Kalau bener menang. Apa nanti? Lu menang oh. Iya, jadi kampung Sumber-Nongko. Lu menang oh. Desa Sumber-Nongko, dusun Nongko. Ngene ngusian. Ngene wis sian Jalan dhisik. enak. Oh iya ada ana titik kae Iya. namung. Titik. Atoi mewak polo. Hah? Jalan atoi. Lah lha apa dalan dikathoki? Iso ta? Kalau dalan dikathoki ya. Atoi. Dalane dikathoki karo Pak Pol. Mewak polo. Dalan kang wedok iki. Lah iya. Kalau arek bayi dikathoki dik pantes ya. Lah iya. Dalan dikathoki ku ya wis itu wing. Jalan kalau di mon di ngai kalau. Walah. Pathoki. Diwathoki. Yo berak iki. Ati atoi ya kok. Pathoki. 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 Dikathoki. Walah. Pa. Ma. Lho iso ngono lho. Tok. Tok i. Atoi. Pathoki. Atoi. Aja kome aku tak kreki to lho. Piru ngono kok. Ayo. Tak jebol menang. Mbok jebol tulisan. Arek arang na. Cek iso liwat, cek iso liwat maksudnya. Menung-menung dengan arang anu na. Karena dalam nomor-nomor. Kalau nak ngene. Ya iya bener muring-muring ngono pathoki kok. Oh jangan-jangan jangan. Eh. Oh jangan-jangan jangan. Ah, apa lawan aku, apa lawan. Apa? Agak melok kir. Kan ojo ngawur lho ya. Apa nih? Iki lho penonton di streaming. Loh, Ya, ini oh, apa ngomong ngene ngomong ngono aneh-aneh. Ngomongnya do kusro ngono. Ngomong apa? Ngomongnya lho jorok ke. Arek cili-cili akeh sing nonton. Nah, iki streaming iki. Lah ini nganyem. Yo, prek. Iku duduk ngaceng-ngaceng. Apa? Macem-macem. Lah ini nganyem aneh. Hei, Duk, aja digeno. Lah yang nganyem kok. Ya, kriku. Nah, iki kena. Moh aku wedi. Urusan hari ini. Bingung aku rasane wong iki rek. Macem-macem kok. Macem-macem. Yo nek arepmu. Lah ya iku aja ngono, ka oleh. Nak mlebu. Ibu Wiwi. Wah, apa piwi. Nyelep anakku. Telepon karo Bu. Di Anjene wong. timbangan. Anjene wong blater. Later. Halo. Iwa ampal nak mene-mene. Oh, Gede-gede. Lalu halo. mana isi no di mai lu anak. Gelungane sinden. Tandake lho boleh. Apa boleh kok? kabeh. Dikek gelungan. Iwak. Lah ini ngelotang oh. Wah, Sing kir. atas iku ta? Kir, balungan kir. Oh, balungan yo gelungan. Oh, dobok ngene Ngomong kok. gak teteh. Nek aku nak ngaji dulu. Ya, ngaji apa? Ngaji iro awak ngomong Walah, wong nak Kaya ngaji. lu iso ngaji to? Aku ini iro
Nak Jawa Timur Jombang. Mosok Internasional memakin lebih juara 1 saya. tak percaya. Loh, tak wadah nih. Kediri kotane, Dek. Ayo, cetak. Tak les nih. Tidak nyata nih. Berenang. Ya. Kir. Seterusnya kumat, Kir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Oh. Ya ampun. Malah Iya terus no enak suaramu. enaknya. Percaya nih mewakili Jombang. Lah kowe itu tak sauti ngono lho. Apa ya? Nanti mewang ini ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Wa kulli manusyara. Ya ampun. Sira tau apa iku? Wa nyati asap. Wah. Nang. Gak genar iki sehat hari iki. Ini Iki tekok lambene. Tekok lambene. Ketok puase. Bek nanti. Gak ngono. Iku mah bener tak aku mah. Bener kok. Ojo ndelok benermu dhewe lho. Le, nanti. Wis tiba. Seta. Kon ngaji kok godhong dadi kasar iki Nek yo wong nek iso ayo nglakoni ing sabar. Bisa. Inallah sawirin. Innallaha ma'asab. Iya. Sapa ning maneh nglakoni sabar, insyaallah utang-utang apik disauni. Sauri sapa? Wa may ya'mal min olat daratin khairan yarah wa may ya'mal min olat daratin Ya saroin. iki sing wari gelis nang. Oyo Pak Suryati, memuliakan aku, memiliki sampean termasuk sedekah. Sedekah Muga-muga diwales. karo Gusti. Amin. Apa nih memuliakan tamunya bisa diwales oleh Allah oleh sapaan orang. Tapi kamu ngomong sabar-sabar. Aku yang ngerti nek kamu sabar. Ya ayyuhalladzina amanu qul alaikumus syiyam. قُتِبَ عَلَيْكُمُ الصِّيَامُ كَمَا كُتِبَ عَلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Lah poso-poso. Muga-muga ditambahi maneh. Allah. Tambah yo apa? Kau cegok Kak. Seta lah. Nulung nek raya-raya. Akmu dadi kancaku, awakmu kabeh dadi Iya kancaku. nak. Heeh. Sampai usiamu ku lho wis ada. Loro wis nemplek kabeh nang awakmu. Iya. Nah. Nang bokir barang. Tak tonton kok durung rabi. Lapo gak rabi-rabi? Aku kan memilih. Milih kecil sampai sami ini durung Iya, durung ketemu. memilih lah. Milih mana yang benar, mana yang baik. Kita untuk menikah harus mempunyai bibit bobot babat. Bibit bobot nan bebet. Nah. Tapi sampai sami ini kamu durung nemokno. Nunung, Misalnya sampai meneh umur 1 sama gak nemokno jak rabi. Arab. Boleh apa? Kok iki nemen Arab. Iya. Arab. Nek aku dhewe yang ndolek sing ayu nang. Uang ini nonton prejengane. Apa? Prejengan kok ini ngelok sing ayu gak ngarah nemu. Loh, jenenge wong lanang. Wong lanang kan berak milih. Mangkakno sampai tuwek teklek-teklek karo sing rabi. Ya gak apa-apa. Wong jenenge wong gak mesti kok. Kira-kira kamu tak gelekno cewek ngono gelem tak? Yang kelem lah. Yang penting baik. Lho baik. Artinya baik, wajahnya baik, itu saya mau. Lho duwe aku. Kamu ngerti? Mana? Kamu ngerti anakku sih?
Ning dawa yo. Ya, Ning dawa. dukur to. Iya, lah iya. Rambutnya dawa. Iya rambutnya dawa. Rambut putih. Ya si rambut putih si rambut ijo. Pak sapi ya yo. Sapi kakekmu ngono. Sing ayu-ayu loro iku lho. Iya, iya. Aku karo iku. Tak pake mah. Aku karo anak. Oh papek-papek iki gampange. Nah awakmu ane laku maneh. Lho. Saya punya harta untuk memenuhi menikah anak bapak. Aku gak perlu harta. Ya. Aku mek duwe syarat. Iya. Sopo sing iso nangis karo guyu lan iso ngartekno iku tak kei hadiah anakku iku. Ngono ah. Heeh. Gak awakmu masih penonton kabeh sing Iki ceritane aku ngadakno lomba. Aku gak ada lomba. Sopo ning iso nangis ambek guyu. Nangis karo ngadakno guyu. lomba termasuk. Artine berarti Tak kei hadiah anakku. Ah, yo kecil. Wong nang sing guyu aku gak iso. nangis ini kok gak aku. Nah, Kok iya. pikir gampang ta? Ya. Ayo. Sik tak tes saiki. Nah, Oke. Anakku ayu lho ya. Aja kecewaan aku lho ya. yo gak lah. Nek iso nangis karo guyu lan iso ngartekno apa nangis iku maksudnya apa? Guyu maksudnya apa? Tak pek mantu. Siapa ini? Kamu sanggup? Sanggup. Wah, Ayo, kamu dhisik, Kir. aku. Heeh. Nangis sing guyu. Nangis karo guyu. Iya. Kir. Hah? Wis. Apa? Nangis karo guyumu sukses. Ah, Tapi aku pengen ngerti apa maknane nangismu lan apa maknane guyumu. gak ngono nang. Aku nangis kuwi ya. Hmm. Aku nyambut gawe esuk sore lho. Gak karene nang. Kan karene. Gak karene. Lah nanti. Tapi iku mang aku guyune ya. Keluargaku bahagia. Oh. Masih gak cukup hitungane keluargaku bahagia. Iya. Iku sing Iku- guyuku iku teko iku, guyune. heeh. Nangis guyu ana maknane Ana ngono maknane. iku mau. Iya. Sik aku ganti Bing. Apa? Lulus iku. Nah, aku Nangis karo guyu. Nek kepengin duwe bojo kudu iso nglakoni. Ayo nangis nih. Loh, onte maneh. Iya. Kok koyo bajar gendeng. Iya. Sik balenono. Wes. Apik nangis karo guyumu apik. Ya, Amu nangis apa sebabe? Amu guyu apa sebabe? aku rambut betul cilik. Wong rambut wedhus kecil. Owang Akeh. itu meteng iso mana. Lah apa? Majer. Majer. Wah, maju. Barang kamat kuwi nama ati. Heeh. Nguyuku. Guyumu mergo Umat dunia ini tak dol tambahake batine. regane larang. Regane larang. Iya, iso. Nguyuku. Masuk akal. Heeh. Wis, amu loro-lorone tak terima. Heeh. Tak kei hadiah. Heeh. Sik tak jupuki hadiah, tak No. celuke. Kak, cukup dhewe ta? Hah? Kata cukup dhewe ta? Amu. Ayo cukup, Bing. Ayo cukup ayo. Lho ah. Ayo wis tul Oh, dang. iya, iya. Ding. Le. Wis romaku ta? Lo suwen. Tawur. Waduh, aku lak kuatir dan kepreset. Ya. Duwe mantu ketepaan. Sing situ rada boneng. Sing situ rada sumping. Ngomong anak sing tepak. Ngarai darah tinggi. Beng, sing kau pilih anakku sing merujuk. Sik kok. Ya. Ini aku
Tapi aja kecewaan aku lho Ping ya. Amune wis karep karo anakku, aja mbok sia-siakno anakku. Janji ya. Ya wis. Ya. Heeh. Heeh. Wis rambutmu sing apik. Aku seneng. Oleh ini nukul. No rambut Nek. Apa, Cak? Ya Allah. Oleh suarane apa ya? Nek. Apa sih, Cak? Mene mlak-mlak mene. Nang ndi sih? Nang ngene alun-alun anane. Nang alun-alun tuku apa? Ya aku lak oleh undangan. Undangan apa sih? Oh ngene Pak Suryadi. Oh, undangan apa? Lah iki. Undangane Bang Oni lho. Ya sing oleh undangan sapa lho? Yo iki lho. Nah. Iki menikah. Mohon menikah. Bapak sapa ya? Bapak ngaring akeh ngono. Bapak Abi Kusno. Ini wacana enggak pakai nama iki bener kan? Di saja. Jadi kok kan maca. Gorene ta? Iki lho, Ya brek. Diwaca saiki ta. Ah, meneh Pak no mulut. Momot yang nene meneh. Undangan ditujukan kepada apa itu? Bapak Kusnul. Akemu ngono ah. Ana iki nek Loh, itu gak Bapak Kusnul ta menikahkan anaknya yang bernama momot yang ini bernama ana iki. Ani nama enak ya. Iso lah. Namanya apa nih wong imang bernama. Arek mat wong yo bernama. Arek iki nek. Ani mau dikawani. Mulai ai ono iku lho. Ya rokok. Rokok apa, Cak? Rokok Surya. Nek duwe lho, Nek. Di sih. Gorene ta? Nek lho, Nek. Jare kok ngono kok ana rokok duwe iki gorene. Waduh. Iki. Aduh. Wong padot-dope mulane karo duwe ayunan. Iki rokok apa, Cak? Susuk ta iki? Iki menut duwe. Lah iya duweke iki duwe piro susuk tagak? Lha iki menut berat enggak ya, Nek. Piro duit 100? Tuku rokok piro iki? Menyang arepmu. Yang ora anang koyo ngene rek. Samantane kene ramen kene aku tak Ya. budal ya. Anyok lo. Ono ono. Ana iki rek. Jare kok tuku rokok. Iya. Lah kok saiki kok Nah, ini ono lama-lama no ini lo. Aduh. Ini tambah hilang. gak sida tuku rokok? Aduh, ini hilang ya. Tak ono Mari ni. ngono ya piye? Gak sida tuku rokok. Ayo, tak ono ni. Oke, ini ono. Tak ono ni. Lho nandi? Ono eh. Ya, ayo nirek bojoku calon nirek. Wis gak rugi blas sampe lomba Bang. Ah, wis iki. Gak ngono. Kira-kira awakmu gelem dadi bojoku, Dik?
Gelem ya. Kan ayu lho ya. Kira-kira jangan ini, nek Nabi dia anak pira? Wah. Wah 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 wah. Wah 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 wah. Wah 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 wah. Ya. Hah. Walah. Wah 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 wah. Apa itu, Dek? Ayu-ayu. Kerane pedot. Ya wis nggih. Ya wis, gampang, Dik. Wis gampang kok. Heeh, sepenting kan disarga. Hei, ya weh, ya weh, kok gawang, kok orang ambing tak jejolno ya, bing, bing, ya apa sih bing, ayo uruan deh, temennya wis, ayo mulai deh. Pakai gak orang mulai dhewe yoan. Wis temen ae. Ya apa? Aku kerane pedhot. Enggak kulo kerane pedhot. Ayo uruan ya? Iya. Ayo uruan ya? Iya. Kok ngelu ya apa kan? Iya. Iya. Iya wis yo. Oh yo kowe tak kenae. Ngomong kok. Nek ngono, iki ta uruan ta gak? Enak iki. Enak apane? Kaya kan salome iki. Kok kemeru? Andani kok. Wah, Ora ka? kulane kontek. Oni wa? Hah? Oni ya? Guys, No. guys aku Wis ana. Ono. guys, yuk. Gak wajib ae. Kan dhuwur oleh. Wajib ae. Wae mendelik on. Ya wis. Nah. Gak wing, Mati tak ono bapak tokunyan. tawen wing. Ya wah, ayu Tak ne. ono bapak tokunyan. Ayo. Lha iki nama. Oh. Kocok motoan kaya asal irama. Tembok kuku. Mbok ngono ngaman. Yalah. Ya wis, ha. Iya. Ya luwes ya. Heeh. Dile ya. Iya. Gak kali wale-wale. Alek bayar lho ya. Ya kalek. Ya. Dik. Dek. Aku Alek dek beda-beda. Dek. Iya, heeh. Ya iku, sopan. Wing, sopan wing. Sopan. Iya. Nak ngono. Enak wong sopan nek ngomong ini. Heeh, iya bener. Pun aso ngramut. Heeh. Tak menut nih. Oh, nak nyemburat nih. Nih. Tak ada utak niyan na enak. Lo ya enak iki. Anda nih. Nih. Meneh nang sawah. Ya. Delok mok nandur. Wah. Cawur. Nang sawah kok peluru. Lur. Ayam lurus dak ngono. Oh. Lah. Nyok nyelep mai. Ong. Lep. Nyelep. Ya. Kale uruk lho ya. Wis kale uruk. Dijawi iki, Bro. Delan. Ayo leren ngene. Dik. Kira-kira nek awakmu dadi bojoku. Yo bojo pira? Yo bojo pira? Iya. Ngumpul ake ngono. Oh, ora mong ngono. Wah. Iya. Ngumpul nih, ngumpul. Wing.
Ya apa nek? Karo bojoku. Tak belanjani 50.000. Sedina. Nek mulane kok ngono bae ana. Auluk. Ya apa nek? Iya, Dek. Ya apa nek? Nek, aku nek jane sayang. Iki lho, Nek. duit piro, Dek? Ya ngono ana yo. Ayo. Kok 20.000 sih? Mas jelongaten karo Gak. Yo gak lah, Dek. Mosok iku 20.000 sedina. Nek aku yo 50 to, Dek. Oh, percaya aku. Ya apa sih aku? aku. Iki Yo. dhewe, Dek. Wong iki Hei, anu elup. Au. kok gak ketok. No. Enon, Dhewe iki. enon. Saya aku tolong tukang rokok, Dek. Rokok Surya. Ora nek dalane nek nolumat yang ngono no. Wah, iki bahaya iki tau. Enak ngene. Auluk. Elup. Iki tau bahaya nek gue embong iki. Iso nobrok. Ana lamun. Iso nobrok ngono kan. Ayo, ulung kamu. Wis ngene kok. Mati. Ini kok gawene anang. Mati bisu tapi elup aku seneng ngene. Udah atik lho ngono wis. Saiki anang ndi anang? Nang. Anang. Iki ya apa iki? Paniku ngekeki anak kok. Rokok anae. Wis bengi dirokok anae. Hei, Ngono dari iki loro. ya apa? Ambek rokok lep. Auluk. Hei, paniku ya apa? Hah? Hah? Ana apa? Kan ngajari ngekeki Tak tokok doan kok padha rame ngono. Balekno. Leh. Kamu karo-karone wis ngomong karo aku. Iya. Bakal mbok Ae temen. bagai temen. Lah apa sing kok baleno? Auluk. Elu. Apa sing situ? Wah, weh. Sing situ galolor kidul. Sik. Enak wewe abeh. Entek dunyaku wewe abeh. Leh. Anakku ayune ayu lho ya. Ayo apa? Lho kok ngene iki lho karo-karone ayu karo lho. Weh. Ayune ayu nang. Lho pancene ayu. Lah sing situ to gak karo dalan. Enggak turun karo dalan iki. Tak kei 50.000 jare 20.000. Maksudmu anakku apa? Ya buta. Gak ketok. Hah? Enak. Kono ojo karo-karone ojo fitnah lho ya. Iya, uluk. Ojo fitnah lho ya. Ya, uluk. Apa? Uluk. Bulu. Uluk. Bulu apa iki? Ya iku lho bisu. Au. Kamu tak tuntut lho ya karo-karo tanu. Ya. Suara anakku karo-karo niku normal lho ya. Iki lho 50.000 jare 20.000. Kamu ngomong jarene iki bisu. Heeh. Kon kane gak bisu. Ya. Wah. Nduk, Lapo to, Pak? jarene kok bisu. Hah? Banyak. Wis, meneng kok. Rom, Gak ngono. Kon gawe sih tadi. kamu jare gak ketok. Semerap. Piro sih iki? Iki? Enak, Dik. Enak, Dik. Eh. Enak, Dik. Aku enak, Dik. Sik. Heeh. Tenang. Asal lakonane ya. Lho gak durung percaya. Gak percaya aku. Ngomong aku bang bolu. Takonono. Dek, kok boleh lihat ndi, Dek? Enak. Wah. Karoan iso jawab ngono kok iso. Ayo. Wah, ya wis minta koyo apa? Takmu ya apa? Dek, kok boleh lihat ndi? Rungokno kupingmu. Ha. Nduk, kamu kok boleh lewat endi? Lah yo liwat musikan kene Pak kok jebule kono keboan to, Pak. Krungu tak gak? Krungu. Beng. Kupingmu krungu tak gak? Tak ngene iki. Nek. Mau panganan medai ya. Iya lah, nak. Medai mang oni, nek medai mang. Yo, nek ono. Wis bener jawabe ngono lho. Ini ono. Oh, melok ngene. Apa? Ya ayo wong medane ono. Oh, medot ni. Delon. Bejeden matamu. Iya wes. Rom, sepeda emang nggon ndi, Nduk? Lho. Di sebelah ndi? Ati. Nang ni. Duh. Wis bener ngono kok iso.
Karena ngino karo anakku karo. Nek ngono meneh wis. Nek ngono aku nekno anakmu berarti mino nyok menjurune anakmu. Loh, ben njaba jerone apa maksudnya, Bu? Anakmu. Maksudnya? Mino nyok menjurune anakmu. Kepengin jero ngerti jeroane. Ya wis. Ayo nyok menyo. Ayo. Ngertenono anane aku nggawe vokal gawe koyo ngene Mang perlu nyadarno awakmu. Iya. Ojo ngino karo wong liya. Hak tau. Ben aku turutan iso ndek bojo. Beng, ini waktu 24 jam di pagi. Nah. 8 jam kanggo hiburan, 8 jam kanggo istirahat, 8 jam kanggo nyambut gawe. Iya. Mula saiki pengen nonton hiburan ayo nanggone sumber nongko, ayo ndelok campur sari Maha Budaya.